batin to, Pak. Heeh, Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahine kok rung mulih. Tibake. Iki nenggone ning kono to. Kok digawe to. Macam ilakno. Gah. Wah, niken iki bengi iki kaya oleh. Saya urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kon Jamune sapa? Jamune sapa to? Nyot digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Bok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya. Golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun minang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Aku lah kan batin to, Pak. Heeh. Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahine kok rung mulih. Tibake. Iki nenggone ning kono to. Kok digawe to? Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi sakit dahulu. Heeh. Bersenang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, Senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Jadi harus optimis cah bagus aja nganti mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku perlu. Niken urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genahno. meger-meger sehat. Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Nuk adewe janjiane lek limbukan mudun ya. Ning kan ya atine adewe iki ra tega. Bener, heeh. ora tegone mergo apa, Nduk? Mesake Pak Gareng. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lho terus Dik. Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Deang. Lah apa-apa kok Ngeranyak. salah. Apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-meneng aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye senok. Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca bladak. Rasaku. Wah jane mangsa gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mawon to? Jineman to? Anu sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Nyapa Nduk kenek telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah saku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Coba. Rumah saku ilakno. Gah.
Wah niken ki bengi iki kaya oleh. Urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Jare sapa tangi turu pangkat. Niken bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Iki hati-hati lho. Hati-hati. iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek rumah aku. Napa mboten. Permen karet dadak kebablasan ki kok. Ngebal kok ngawang iki lho. Ngene lho. Ayo dong. Rumah aku dek iki. Lah no jimukno. Rumah aku nek iya no ngene iki suka parisuka wonten dalem agung Pak Nardi. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun. Karo Apri Mimin. Terus karo sapa kae Jainul. Heeh iki kan Jainal. Jainal kan iki. Jainul. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kedadak bablas e. Ora apa-apa wong. Ya iki menungso ki ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Lho, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya, ning bengi kan sowan rene neh malih eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam. Oh iya no. Langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek niki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 kuwi ta. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh. Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Mas Nanang. Wo Nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, Nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun Nanang. Heeh. Wah, rokokane. Apa iso ngendang? Gejale. Nang. Nanang iso ngendang lho cah bagus. Alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jap Bagus? Ora, ngono. Masaku. Ya, emang bawani ya kenek masaku. Dibawani? Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya Buruk aku sing dikejar setan. Ya. Ya, wah jan. Kiraku komitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Heh. Kok telo ta iki lah tak kira lek batun kok kaya cerutu Mas, prei kok dawa men. Nano. Kowe sak Kaya rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Leh. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih riye. Lho iya no, kiraku. Terus e. Mereka Niken iki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur.
Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana iki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati iki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pamawayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika neng Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah mloro kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa ku lho rumah aku kobong. Rasaku. Aku apa? Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi ngene ndi ki kene ndi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Sapone. Ode anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge Tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angen Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu blewok. Terus. Bono. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Wasuwe taan teni rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngertaken Setya Tuhu kalian Kutut Manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono lek sajake lek mung gatekne ngono Lah tenang. aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger warase. Terus elingayen laler tok, Pak. Mulane adusa.
Arep makan ratus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malek uncek ngono lho, malek laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku apa bathang. Ora lah. Ya. Eling yen Ya. Kledang lakae Unceke bocahe tibake tak anteni napa impenku? manut panjenengan wong bengi iki saorarane kaya panjenengan tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya? Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tak anteni timbuling sila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane ya impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu krungu omong nata kari Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek, alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Dadi apa-apa eneng. Kok multimedia. Multimedia multifungsi. Ya paling ora oloran. Oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Leten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jenengan ngoten niku matan. Luwih mie goreng, mie rasa ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Aduh, impenku sewitan katamu tega
diatur tetembak impenku warga masyarakat Mapare Mbata Sidamulya. Suwanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri. Unjuk marang keluarga Agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Wangan joget tak bagus. Ceki raja joget. Ayo, video nenpo. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus niki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak. Terima kasih Cahayu. Wah, Niken Salindri. Iki acarane pirang-pirang kok Niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinalak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dina petuk gen TikTok. Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep halus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kat saiki Kresnia ayo sing rukun la tang dapat sumunar tangkep nika pengayomanku lair batinku wis nyata batinku wis nyata
mongsa mune rang reno ora duwe tondo yakti masuk sene rika lani yo oh dintekke lampah tebih lampah tebih lestari ya ya mukyanto berkaing witi anti ngomong tansah limpah among tansah limpah banyu kene Mega kene ayo Mega wigati loh kae Pak Uceng iki Pak Uncek lha kok meh padha to jenenge lho ngagem blangkon menika namanipun Pak Uceng oh ngaten kacek cek karo ceng nggih dadi seng cek heeh seng menika napa sinden ingkang anyar katon cah bagus nggih upama sampean duet kalih niki ngoten napa ya kira-kira mboten napa-napa sekali tempo ki sampean lak mboten alergi to duet kalih sinden nggih mboten alergi lho dalem kok saged alergi niku lho mas aku duet kowe karo Mbak Ika ya kenek aku mboten pundutane sing kaguan dalem nggih apa kae mau tresno tekan Pati tekan pati tresno tekan pati ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau le gala-gala wau oh gala-gala Brai Daman wau gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenana nenana gala-gala rasa tira jana oh tirajana nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun ha Go, tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa nyajal. Nyontek nggih. Oleh wong bengi iki. Napa-napa nggih? Oleh. Enggak. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek kok. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nek ki, Nduk. Ning sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Jenengan repot to. Napa? Lah aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe engko dadak ancik-ancik mega lho. dua no tangannya. Masa satu tok. Oh, tibake Asoka wis sakmono. Iya. Aku ya tembange tresno tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan sajake obong-obong menyan. Ya itu muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu. Kowe jarah-jarah kowe rumah. Yo, tresno tekan pati. Wah, mlakune kaya sinden modern kok pisan. Mlakune iki lho, Cek. Oh. Yes.
aku mati dongaku bakal mandek sadurung siramu ayo sakura teruse ana ning jero ati ning atimu terima kasih tibae tembang apa iki mau judule Tresno tekaning pati Tresno tekaning pati rasa nyontek iki poh enak lumayan lho pancen kudu ngono awake dhewe iki kudu prasaja wong Mega ki apa to sing ora diapalke karo dhek iki? Sembarang diapalke. Anakku jenenge Atota. Tibake bengi iki melu. Ini masuk-masukku cek cilik lho. Cilik. Uncek. Oh nang aku to tibake. Benjan sok nek upama wis gedhe ngoten kira-kira pengen dadi apa? Maling. Gendruwo? Apa? Maling. Maling sapa? Maling atine jenengan. Yo padha lanange kok maling ati. Apa-apa to. Mas aku yo tak kaya mas aku awake iki senasib sepenanggungan kok ya. Kaya ana Mbak Ika Antonia, ngene. Mbak Ika. Kartika Jaya. Jaya Mulya. Putih Jaya Mulya. Kene nduk. Bapak Nardi. Oh. Lolole. Wis pokoke setelah niki pamonikan badhe anu ora masalah nduk pamoneng kono ya ora masalah wis pokoke manut mardikaning penggalih. Mau adai tas kenek pokok aja uncek.